ojo lali nggo masker, tetap protokol kesehatan. Oke, ayo melu iki. Go mantrol persiapan ben udan. Persiapan udan. Protokol kesehatan. Mana tepangku? Kini pasar lanang Ambarawa. Terus foto golekane ya. Mas kecemplung kali. Golek. Betok. Yo. Bu. Betok Bu nih. Betul, nggih. Iki napa, Bu? Iki lopes sapur. Iki klepon. Nggih. Klepone kanten iki nggih. Nggih. Oh. Tumbas komplitan nggih, Bu, kalih nggih. Nggih. Iki klepone warna-warni. Ijem kalih pink nggih, Bu. Ngeten ta? Nggih. Pinten Bu semanten? Iki kali setengah. Oh, kali setengah. Ya setengah lho murah lho. Enten bungkus. Kali non nggih, Bu. Dua setengah murah ini, 2,5 bisa komplit. Boleh napa? Halo, halo. Sudah sampai rumah lagi. Ini hasil bulan hari ini. Hasil bulan ning pasar lanang. Iki mau ono gethuk campur lopeh campur klepon. Nah, ini tak coba dulu. Ini tahu ini gede-gede. Iki gethuk yo. Semene iki 2.500 murmer alias murah meriah. Tuh, murah banget. Iki klepone ono ijo, ono pink. Iki eto mantolo. Tapi mau ono sing ngarani kuwi krecek telo. Yo sak arepe sing ngarani apa ya? Terus kerupuk iki 5.000 telu, murah meriah to. Nah, iki saiki tahune arep tak wadahi piring. Tahune nyemuk-nyemuk.
lemu-lemu iki tahune. Aduh. Tuku papat wae. Karena sak omah ya mung ngono papat. Nek nak kokean ndak rapek ya. Dicoba sih iki teleponnya coba. Gula Jawa ini lumer, jerone gula Jawa tapi gula aren. Rasane iki enak banget, lumer banget gulane. Lah iki ana sing gathuk kaya kayak lagu ki lho, sing ora pengen pisah ya apa lagune sing ngene iki. Pengen ku siji nyanding kowe selawase. Oke lali, like and subscribe. Okay?